Bos, Apa-apa? Aku tejane bos kok. Sulak-sulak. Piye? Murah aku barangmu sing murah. Sing murah rego 1 jutanan kodal umbrukane kene. Kaya apa? Siki ya 1 juta iku, barang wapi 1 jutanan, 2 pintu. Ya iki ya 1 jutanan. Ya toh. Lah iki ya 1 jutanan, kaya ngene iki 3 pintune. Lah iki ya 1 jutanan, ya toh. Ya iki ya 1 jutanan. 1 jutanan. 1 jutanan. 1 jutanan. 1 jutanan, 1 jutanan, 1 jutanan. Weh, kok kabeh badhe 1 juta iki. Ya iya no 1 juta kabeh kuwi. Iki tenan kurang ngene iki. Tapi minggu sing 2 pintu tambah 250, 1 juta 250, sing 3 pintu tambah 900, 1 juta 900 pinggal bledru iku lala ya. Tenan bledru tenan. Waya tuku kok jenenge 1 juta aku ben tambahi minggu ya dirungokne tenan ya. Aja sampe gagal fokus ning rungokne swarane. Didelok sampe bar ya. Iya no bar sik no ndelok. Cek bio profil WA ada di bio. Terima Cara kasih. pesene ning bio wi. Cek bio nih. Oh, Ya. Si Thomas, aku mau paketan kodal.